Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Ya, ini saya lagi berada di Bendungan Serut. Ini bahasa Jawa ya. Iki wis enek balihune. Nah, iki sik, iki enek saiki enek tulisan ini iki. Objek vital nasional bidang pekerjaan umum. Saiki iki kaya ning Karangkates kae. Kayak ning Karangkates kae aku dikenek kasus ning Bendungan Sutami kae. Nah, saiki ning kene wis enek bannere. Iki bannere akses ditutup. Dimohon menjauh dari badan sungai. Nah, iki ngono ya. Iki wis enek balihone. Tanggal 18 sampai 22 Mei mulai jam 6. Nah, jadi pladune iki ya wara-warane tenan ya. Lek begone iki sebelah kono. Nah, sebelah kono engko tak rono iki. Lah iki esuk di sterilne daerah kene iki. Oleh nek wong mlebu. Nah, daerah kene ndak nek wong mlebu. Ya dadi kudu steril. Nah, daerah kono ya padha nggak nek wong mlebu. Iki bendungane kudu di sterilne. Ya saiki tak dudahi begone ya. Iki karo mlaku begone sebelah kono. Kalem. Iki lagi jaya alas Surabaya sih. Oh, dina iki cuacane cerah ya. Iki begone iki sebelah biasanya seberang kali gini. Iki kali beratas lah tekan dulu gini. Nah, begone iki biasane neng besar kene iki. Ini wis sing gawe vlog sapa iki? Didik Nugroho wis gawe. Belok kiri. Terus kula belok kiri. Terus rada banter. Nah, iki begone ning ngesor kene. Terus kanan kene. Terus. Nah, iki begone sebelah kene iki. Kene perapat terus. Kae enek perapatan belok kiri. Iki begone sebelah kene belok kiri. Iki begone sebelah kene. Di parkir sitoke iki urung dipasangi kono kanan. Nah, iki. Kono sebelah kene. Dadi engko mudune iki kira-kira ngene iki. Atani ta? Nah, kene iki. Iki mudune kene iki. Mudune kene iki. Go mlakune rene. Terus melakukannya rene ning bendungan ini. Iki bendungan iki. Tapi biasanya lek sing diupek ning sebelah kene iki. Nah. Iki kurang berarti nah iki dina Kamis cek kurang suwi lah. Nah, ini ning kene iki lek diupek biasanya wong akeh golek iwak ning kene iki.
Ki ngene iki sakjane ora oleh ngrekam objek vital ya. Wis bene. Ora oleh ngrekam sitok ya ora oleh ngrekam kabeh. Iki. Iki begone ning kene iki. Iki begone teko cedekan yang ngene iki. Iki bego utawa apa eskavator. Nah iki stok ini ngesor kene iki. Iki long arm. Kowe iki sitoke nek anu tapi cek urung diwehi pelampung. Iki kan wis iki. Iki wis. Mlakune engko rene. Rene kok mudune. Kengko kira-kira ya rada cetek. Biasanya sitok iki begone sebelah kene iki. Sik. Nah, biasanya begone sitok sebelah kene. Nah, biasanya sebelah kene iki cek urung diparkir kita pelampungnya. Pelampungnya cek piro iki? Loro, ya sitoke engko dipasang kene iki begone. Pelampungnya cek piro ya piye? Cek loro. Iki rusuh iki ya sapa iki manuk iki. Iki ning sor kene nek wong mancing. Ngono. Aduh. Aku tipu. Nah. Bisa ngata keren. Wis ning daerah kene iki biasane anu padha golek iwak kabeh. Tapi ning daerah kene iki akeh ndut rawan wong kedelep. Rawan wong kedelep. Dadi ya bahaya juga. Nah, iki sampai kene iki. Kene kan lek apa? Lek padu kene sat kaya pulau ngono. Nah, kene iki. Ini akeh wong golek iwak. Tapi ya kuwi kudu ngati-ngati. Daerah kene iki wis rawan nih. Daerah kene iki wis. Iki daerah kene iki wis rawan. Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds. Jadi penak nek golek iwak. Tapi kadang Low battery. Return to home enggak promptly. diperhatikne bahaya nih. Wis balik. Ya wis ngono ya. Sesuk tak update nih perkembangane padu iki piye. Muga-muga ae lancar lan ngati-ngati sing padha golek iwak ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.